Saiki genti nyuwun suarane Mbak Umi Hafifah iki ana lelagon tak suwung jenengmu. Heeh, jumeneng luwih dhisik, Nduk. Oh, nggih. Monggo. Mbak Umi. Mangkaraman para kadang. Iya. Iki ngiras pantes minangkani pamundhute Bapak Suratin Eka Supana. Pak Suratin. Bapak Suratin ngersake langgam Dadiati sak bawane. Ngono nggih. Menika katur penganten kekalih untuk Ki Dalang Wilujeng Makarya tetep sehat laris manis matur sembah nuwun nggih. Bapak Dr. Suratin Eka Supana SHS IPMH. Oh, ngono. Monggo iki sing duwe padepokan ya yang heeh. Sampe nek padepokane rampung ning Bayat kono, ning Bugel kono, Tirta Kencana kono. Wayangan ku dalange Pak BG, dagelane tetep nganggo Mas Gareng Tralala. Ora katut nusul pokoke. Ora katut. Nusul. Iya. Dagelan ngeyel kok, Pak. Wilujeng dalu Nduk Umi. Wilujeng dalu, Pak. Nggih, monggo menika panjenengan dipun seraya kalian Pak Suratin. Bawa nggih, Nduk. Nggih. Dadi hati ya, Nduk. Nggih, Pak Gareng. Idolane bocah-bocah niki. Kak iso bocah-bocah ora sampean ora mengidolakan ta? Lho tegese sing dadi golekane cah nom-nom nggih niki, Pak. Oh nggih, nggih. Ngantek TikTok iki apa HP barang nada deringe iki Umi bawa, Pak Pun. Umi bawa. Iya, kaya ngapa dimirengke suarane. Monggo. Sok menawa sampean putu wedok Mas Gareng. Pripun, Pak? Wis rasah nika-nika. Anak seniman ki ya disekolahke ning nggon seniman. Oh, nggih. Gen kaya Nduk Umi kuwi lho. Lah contone kaya Nduk Umi niki. Lah nggih. Lah, bapak ya seniman ya, Nduk? Mboten. Loh, ibu berarti ibu. Mboten. Oh, mbah. Mbah mboten. Oh, ora. Oh, berarti Mbah Cangga. Mboten. Tonggo berarti. Waduh. Nggih. Oh. Nggih. Ke lambemu nek muni kok cacu lho, kok tangga. Lho kan saged mawon to Pak, tanggane seniman-seniman ning nadyan to bapak mboke ora seniman terus melu seneng kumpul seniman. Oh, nggih, masuk nek niku ngoten, masuk. Pak. Pikiranku tiwas ngrambyang. Oh, mboten. Positif Pak, kula positif Pak. Positif bareng kula priksake, positif Pak. Mangga. Lupa suarane pleng, si genderane ya cetha ha iya.
Sing gender anu kok lho, anake Mangsah Pati tadi. Iya. Putrane sinten, Pak? Bocah Wirata niku. Oh. Putrane Yang Mangsah Pati. Namine Utara. Awet-awet melu aku ya, Ra. Iya. Siap Pak De. Lah iya. Ya ini meneng nek gender kok apik lho. Ya kuwi siji loro sing ngrebab ku ya ora kakean muni nek ngrebab wah. Nggih. Senggrekane iki semarake mrinding ya. Nah, Elak. Bolong ya. nek petingane Budi kalih Gudel to apa, Pak? Walah ya kuwi racune Bagong Group nek kuwi tadi. Ya aja. Telas ki, Nduk. Yuk. Tan kenati. Anu. Numbes harta. Langgame, Nduk, monggo dadi-ati kaya Ya, apa. Cahayu. Buka celuk Cahayu. Yuk. Sing kaya Yuk. Sing kedua digawe irama campur sari. Iya, heeh. Mumpung Mas Tato eneng, mumpung Lah, Mas Didi ya kepareng rawuh. Komplit nggih campur sari barang niki. Nggih. Enten Mas Didi nggih sampun parang rawuh menika damel bobong mongko para Oh, sampun. kanca-kanca. Mas Didik sampun rawuh. Sampun menika ngasta kendang jaipong menika. Ingkang minulya Wah, Mas Didik. Ingkang kula takdimi Mas Didik. Wilujeng rawuhipun. Nggih, nggih. Iya. Yuk.
nuwun. Lho, bregas to, Mas. Cocok tenan. Sanggeres Mas Didi nyambut gawe rek wis. Ingkang minulya sampun rawuh menika. Nggih. Dados saestu. Tetep ya beda. Ha iya. Pun antu-antu kala wau kok, Mas. Nggih. Menika sampun dipun kintenaken Pak iki layang sing tumiba siji-siji diaturke ya, Mas. Monggo Pak Nggih. Saking Mbah Sukir Sulur. Nggih, Sulur minta lagu Sri Huning matur nuwun. Oh nggih. Menika saking Mas Joko, Mas Agung Joko Nugroho nggih ngersakake lagu apa? Gubuk Asmara. Weh. Ugi titipan pesen salam Pak. Saking sinten, Mas? Saking teman-teman KSBG. Nggih. Wonten Pak Warsito Ungaran. Nggih. Wonten Mas Tarno Tania Jaya. Nggih. Pun cetha ta kula matur. Nggih, sing nyusul mriki nggih enten Kak. Enten ta? Mbah Dodo kali Mas Mentus Trisnyono HA. Nggih. Kuwi wis kaya batih nek awake dhewe ya. Ayo diaturke lagune, Nduk. Ngono. Ingkang pundi rumiyin Pak? Aku tak nyuwun Nduk Utsa. Ayo Ut. Anu sik, Umi sik. Utsa ki jeneng gula kok iki nek pesenan khusus kok Utsa. Saka Pati kok saka Mas Jaihong Juwana. Kowe tanggal 1 Mei aja anu batalke lho Ut. Iki wis dicorek karo Mas Jaihong lho. Ning Growong Lor Juwana kono lho. Ngantek kowe engko pamit aku sing kena. Sampeyan esuk iki petukane khusus ora bareng bis ora bareng kanca-kanca Ut. Tak bareng nama, Pak? Ambulan. Pak, enggak boleh, Pak. Jangan berkonotasi negatif. Lah terus Lho, ambulan ini salah satu transportasi yang diutamakan di jalan raya. Oh, ngono. berarti mangke kula iso dugi mriko dhisik no, Pak. Wah, wis urunge gamelan tek ae sampean wis nang kono wedangan. Begitu harus namung bis rela ndedet ngono kae kalah. Niki namung kanggo anu nduk kanggo selingan kajenge mboten anu nduk sepaneng nggih ta. Nggih, Pak. Wah panjenengan iki dikangeni wong pirang-pirang lho. Alah napa nggih? Saestu niku. Wah Mas Bontot kangen kali sampean pol-polan. Alah. Sampeyan ndek iki ora mara ning ndopo, tanggapke dangdut klasik kok ya ora mara. Nggih, Pak. Kula wingi KO, Pak, bibar pijet. Wah, lah iki wis. Oh, sing mijet Kakung apa Putri? Nggih, Putri. Oh ya alhamdulillah nek ngoten. Tertib jenenge. Nggih. Kula niki wong tuwek iki bangsa ngono iki was-was kok dadi. Ya sampean sik engko genduk Utsa jenang gula iki nduk Umi kaya ngapa? Klasik sinden klasik iki ya kudu dikelasik-ne. Yuk. Surabaya terus. Iya. Surabaya kampung paling asin yen pengen urip mulya Nek wong Jawa urusan prihatin ki ora ana gandeng jenenge karo keyakinan utawa agama, gitu. Wong Jawa ki riadoh lagu tirakat. Tirakat sing abot ki melek kalane do turu awake dhewe melek. Karo nyuwun pring Gusti Allah. Manut dalane dhewe-dhewe, manut akidah lan keyakinane dhewe-dhewe. Ngono. Kuwi disahke. Nek ora ngono kurang trima meneh munggah gunung nepi ning Merapi kono apa ning Gunung Lawu. Lho ngono. Kurang mar meneh ning pinggir samudra. Lho, prihatin ning kono riadoh tirakat. Kungkum ya kena. Aja kaya gudal kungkum kok ndase ra teles. Sing teles mung rambute. Yuk, mangga, Nduk. Genging
swara suling kumendang sarane ya acan digongso kula yen tumandang mbok sing lila aja dong gresula elinga marang sing peparing Gusti kang murbeng jagat peparing tumraping titah ki dalane werna-werna para petani tak wenehi dhuwit nggarap sawah ibu-ibu dokter tak wenehi dhuwit ngopen ana wong lara lho Mas Petruk tak wenehi dhuwit nyambut gawe nglipur warga masyarakat ibu-ibu waranggana tak wenehi dhuwit kowe nyanyi sindenana sing becik terbaik suaramu kanggo masyarakatmu lho ngono Mas Gareng tak wenehi dhuwit ndagelo lho ngono ya iya kancaku ki wong loro ku ndek ben sakjane aja gelut ae ngono ndek menawa nek ning renteng mangkat bareng lho iya sili-silan dhuwit lho gudal libut kurang selawe esuk dadi 30 ngono wong loro nek rumangsaku kok ya pas nek dolan ning pedan kae iki lho iya jakete ngantek diwalik ya bakok grupe ilang iya ya no iya Dek kepati malam minggu putoso pancen rame yo maksudnya senggaan iki mbok aja banget-banget wong padha-padha kanca iki nek serik ya aja banget-banget nek seneng ya aja kebangeten kabeh iki tembung sak madya lho kuwi ngono ya iya men le kekancan iki awet ya iya BG Group iki mengutamakan persaudaraan kok dadi gojek guyon ngene iki marake ning awak seger tur ora ngantuk iya terus nek mangkat ki ya tetep iso bareng ya iya wah sama rata sama nasib kok tekmu ya tekku dhewe ya ora terus kuwi nek padha manever dan karo Didik iki kudu iso saling menutupi lho saling mengamankan iya wong donte bojo dhewe kok iya dan ku ngene aja ngomong lho dan aku karo duet karo Mbak Wida aja ngomong lho dan ngono kuwi Didik mesti ngono kuwi ala abang dewe iya Mbak yang wis penak aja nyepeleki gak ilang wayune manuk mangan susuwe dawa Eko anyar jolali sing tuwa aja sia-sia
Dadi Nadyanto entuk anyar ning aja lali karo sing tuwa. Ngono ya, Truk. Iya. Aja sia-sia. Wah, iki jero banget iki. Ha iya. Ora perlu dikomeni nek iki, Truk, men do dirasake dhewe. Iya. Monggo, teruske, Nduk. Pipa papi sing padha prihati Kena dangdutan, kena Banyuwangenan, kena Kebumenan utawa tratah wetanan utawa kulonan ning ya klasik aja ngantek dilalekke. Iya, klasik iki menarik hati kok gendinge. Iya. Amung sak sinom iki wah kene nembang genduk umi bayo. Maratuane ling ngrungokke ngantek turu. Ha iya. Aku ora ngrungokke umi wis micek tadi. Ha iya. Mas Gareng jemeneng kinutang-kutang tansah bisa lelati. Buka rasa dan terang ngayomi. Kata susila dadi tebak sulada. Iku sarabungan kudu dadi seneng. Mari kaya itu ring budaya. Itulah sane bangsa Rahayu Butuhan belanggu niku to Mas Gareng. Pripun, Pak? Niku celak ngenden-ngenden niku nggene piyai seni gitu. Mriki niku nggene seni niku pun minded. Nggih. Nadyanto kampunge niku pinggir rel sepur ning wah mriki niku nggen pangudi nggen seni Mas. Senine maju budayane elok. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Nggih mula kados burine niku nuwun sewu. Wis dadi pedoman pokoke sak keluarga sak gutrah saking simbah-simbah riyin keluarga saking burine niku menawi hajatan urung ngundang trahe Mbah Diyun niku dereng marem. Leres mula nganti niki ngunduh mantu tetep trahe Mbah Diyun. Nggih, matur nuwun mula seduluran selawase niki wau pun. Tresnane abadi, sedulurane langgeng. Nggih, amin. Oh. Nggih, nggih. Aku lho ya gumun lho kanca kula Mas Agung Joko Setiawan iki saiki malah wis ndek putu lho. Aku kok urung ora iki. Oh, nggih. Anakku takon rabi kok, "Sik, Pak, dolan sik golek duit." Waduh, ya wis. Nata masa depan Nggih, ora nggih. kesusu, Pak. Nggih. Dadi perhitungan matang. Perhitungan matang. Mergo nulat karo sing wis rabi oke-oke niku terus dadi anu, Pak. Senenge dadi kurang. Ha iya. Dadi Bener. dilegak-legake sik ben seneng sik. Iya. Kanca kula nggih Mas. pun enten sing tiru kok. Lah nggih. Kaya Mas Bonton iki rabi lho. Ah, mboten, Pak. Ah, boten. Mboten sak rabi riyen kawin Kejar riyen karir. mawon. Pedomane ngono kuwi apik. Ora ndi bojo ora masalah. Nggih. Bojo ki anggere sampean mapan uripe iki wis mara dhewe nggih ta, Mas? Nah niku goleki dhewe, Pak. Goleki dhewe. Goleki dhewe bener niku bener. Heeh, anakku wedok kuwi ya ngono, anakku wedok Uca kuwi ya ngono wis. Nyambut gawe sukses karire, alah wis meneng wis. Ngundang wong lanange arek mak ketil ngono. Kaya Mbak Wida barang niku. Ah, lah nggih to, sing penting lak kari. Ya ning aja kesuwen nek Wida kedaluwarsa ki ya apik lho. Iya. Gage-gage nek Mbak Wida ki soalnya faktor U. Oh, Iya. usia. Iya. Tenang gak kancaku anggere nek wong ngono ting clebu kae. Saka senenge kok. Iya. Saking Mbah Sukir Sulur nyuwun lagu Sri Huning. Matur nuwun nggih, Sri Huning. Oke. Sing nembang sapa, Truk? Aku tak nyuwun swarane panjenengane Genduk Uca luwih dhisik. Ora sida jenang kula Engko. Tetep metu kuwi lagu kelangenan kok. Saben ning Sakung Butuhan jenang gula kuwi wiwit aku mayang pertama kali tekan saiki udah metu lagu kuwi. Mesti metu, Pak. Mesti metu. Jenang gula. Iya.
ora metu wah. Engko ora marake greng. Oke. Heeh. Yo. Bu Nduk Ucaya cemene sik, Nduk. Nah, ngene. Ayo. Lemokno awakmu to, Nduk. Kaya mbakmu Vida kula awake seger. Seger du. Nembe program, Pak. Oh, program apa? Program makan banyak. Oh, iya wis. Kok kabeh? Tak kira program kabeh. Bukan. Program makan supayane awake tumbuh berisi ngono lho. Lah Pak. wong tuwa ora ditake ngene iki kok Mas Gareng dadi. Iya kok cah prawan kok kabeh iki apa nggo antisipasi kok. Ya derek. Lah ya ora. Jangan. Jangan tidak tinebeno saking sedaya panggoda lan piyawon. Iya. Klasik. Jangan. Terus sing lemu barang ya wis ben kuru ya ben sing penting sehat. Iya. Oh, peh lemu, peh kuru terus pengen lemu ngombe Iya. obat. Kok barang kelemon bingung. Tuku Diet. obat neh. Diet, Pak. Oh iya. Bojo kula diet awake entek ndase gedhi kaya pentol rek niku. Eneng wae. Iki bawa aku nyuwun suarane Mas anu Mas Budi, Mas Budi. Ayo Bud, kene Bud. Ayo Bud, yo. iki Ayo kene. bakule Kanca ayo kanca. Ngadeg Mas Budi. Sing kayetno kanca sebrata. Ayo kumpul desa. Kanca ayo kanca. Kanca sing kayetno kanca sebrata. Ayo Wilujeng Mas Budi. Pagi, Pak. Sehat. Sehat ya Mas. Sehat, Pak. wilujeng enjang Dik Budi. Iki celukane anyar lho Mas Gareng. Tak dawa. Jenenge Budi Cawuk-cawuk. Oh. Kuwi nek joget cawuk-cawuk apal. Oh, gawane lek sorry. Iya iya. Ora percaya kan praktek ra iso. So bisa ta? Cawuk-cawuk kae. Piye. Ukel ngono kae ta. Piye, Seblak coba. campur cawuk-cawuk, cawi-cawi. Oh iya. Oh, pinter saiki. Iya. Ah, penyusupe enten loro lho Pak Bri. Oh iya ta. Nggih. Karo sapa? Tak omongke apa omong dhewe. Iya. Bawa Mas Budi. Iya, Pak. Kowe mau dina karo Gudel. Budie godak apa? Ngono coba. Tun. Hah? Arep tak obong sing ping 3 wis mlayu kok. Disimpen nggo tanggal 19. Oh, jajak sing mangkat dhewe. Lambemu tanggal 26 karo awake Dek ngono ya. Ayo. Seneng kali. Oh, iki senengane kayak masalah lho. Tepuk tangan. Mangga. Kuangen karo sampean iki kuangen pola kuwi. Ayo. Ora sedulur ngono iki ora. Tenan kok kula. Lho yo anek lho penanggap kok ngenteni praine lek gareng. Kelingan ra sing tanggal 26 kuwi. Nggih. Ndak malam setuku mboten saged niku saged tanggal 26 nggih lho. Sing digawe iki manut lho. Lagi iki dalang kalah karo dagelan ora elak. Kudu enek kula wong masakke kula kok Pak sing digawe. Kowe mau Iya. dina karo Gudel. Jare Tanggal 26 jangan lupa di Balai Desa sekarang Wonosari. Oke. BT-ne Mas Gareng tralala. Oh, cetha to. nggih napi gambare sing dhuwur Pak ampun nang ngesor wingi ngesor duyoi bocah lho Pak wingi. Karo mboke gandhen lho, gayeng wis. Nah, Urung karuan. Ayo Dik Iya. Budi. monggo. Sinebut lawan putri Mulai nusul karo si cawuk-cawuk iki suarane elok. Saestu kok. Nano. Srihun ing mustika Tuban. Salah mau truk jane dijewet karo Gudel lah truk. Ora usah. Kuwi nek wong loro amara kaya lengoro banyu kok kuwi. Tom and Jerry. Heeh, kaya kucing karo kirik. Ning jare Budi belah kirike jare. Payu kirike jare. Sing kirike Payu sinten? didol. Sing kirike sinten Pak? Budi. Semene iki ora kirik. Anu, Pak. Nek pilih kiri niku anu, Pak. Apa? Betah kawin. Dik rungokno swara kae wae ya Dik ya.
Enen. Putra Kanjeng Sira lawe tuk prangkung bacana Usahane anyar Pak niki. Napa? Sate ayam. Weh. Iya, iya Lid. sate ayam pari kesit. Nah, Wah, tenane lho, Bu. gambare Iya, Pak, tulisane Pak. sate ayam ngoten dhuwure nek gambare Pak. Gambare apa? Gambare Ndas gudel. yoga ngoten Pak. Kok iso? Lah ndase Budi anu dhewe. Sate, Ora. sate ayam apa? Pari kesit. Pari kesit. Dia itu adalah salah satu korban PHK PHK. PHK apa, Bu? Kowe kerja ning ndi ta? RRI. Ora. Aja hoak lho, Bu. Dimirengke piyai kathah kok. Mas Budi niku kerja wonten Sritek. Terus Untuk pesangan ra, Bu? dereng cair kok, Pak. Ya, susu nek untuk pesangan sing jajake aku wae aja jajake gudel ya Ajeng to. kula jajake lek gudel mengke. Lah, Lah piye? Jajake mori. Nggo buntel kowe kuwi. Maksude mori engko terus dibatik ngono lho, nggo seragam. Nggo seragam, nggo batik. ngomongane kok lho karo Ngene dolo nyalanyo ngono. kuwi nek karo Kaya wong gudel. do ninggal weling ngono do. Ya, terus ki, Bu. Kendang mori. Bebila wirat moyo Selani nduk ujah. Nane. Tan wurung sri huning gugur. Oh, lek bener ki gugur cah. Gugur ya Pak iki. Gudali gundul ngono ya, Pak. Ah iya. Mbok menawa sadurunge gugur niku gundul sik Pak. Lorok bar kemo. Nana. Tekanan titik. Ya, hati. Dadi kusumaning bangsa. Bapak, Helm? mau Mas Gudel pun joget. Oh, ngoten. Niku nggih pengin joget. Oh, nggih no. Ngetokke cawuk-cawuke. Oke. Saploke pun belajar wonten Institut Sur. Nah, iya. Kok institut suri. Mriki enten kalih ya. Pripun? Kok enten kalih. Yo, monggo. Sri Wuning, monggo. Buka celuk, Nduk. Joget. Engko bar iki. Ya Mas, ngomong ngalor Mas. Ayo. Get up.
neteske kembang rawe, Cok.